Ojo keras-keras. Mek coke iki urung anu Dek berarti. Hah? Kamu kok angel men to. Saiki tak mali kene wis. Tanganmu ben penak. Apa endor? Hah? Kok iso? Iki lho gak meracuni. Nah, ndang sampean. Mangan kiki padha karo latihan cacat iki. Alah, ya Allah. Larane. Super. Wis cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas channel. Channel Jawa Sing. Jawa nih. Nah, oke bro dadi sik sabar tenang kok sik. Wis masak iki kene iki urung ape masak opo, ape gawe opo, urung kok wis geger lek kowe kaliren. Enggak. Nah, lah. Wis dadi hari ini kita bakalan gawe sing koni TikTok nih lho, Bro. Apa? Tahu momot. Iki momot. Ya, iki lodong peranu Bro. Mari kita coba dan kita rasakan. Soalnya pasti ning Kanune ndi? apa? Bon cabe. Ben sapi ki apa? Jadi apa jenenge mungkin di setiap video TikTok kalian mungkin pernah muncul wong-wong mangan tahu mongah-mongah langsung saka wajahnya. Nah, tadi kita bakalan merasakan bagaimanakah nanti kenikmatannya. Ya, Bra. Wis, ayo kita coba. Iki tahune tugeli dadi loro. Ya. Mana? Dadi loro ae. Kowe gak manasi kan lo? Apa? Gak manasi iki lho. Iki Tadi dua. loro ae, yo. Ya, langsung ngene lah. Nah, tokore gak sece ora apa-apa, ya Mas. Ya i. Kan langone kan semene, guys. Iya, Bra. Ya. Nah, say. Ki suwi gak tau bledak pra yo. Ora. Mlaku iso lho. Bisa jajal san. Heeh. Kok kena Dor. Tokor. Iki wis mbok tek ngisor pro ngajon. Lah iki budak apa piye we? Kene lho. Burung. Wah, semi. Glewu le. Yo ngono muring-muring we. Kowe mambuntung kok suwe-suwe iki. Yo sabar. Wong sabar kasih Allah. Jere sapa? Ya. Wong sabar kuwi. Kasih. Diketok kabeh. Lah piye? Ya wis, encoke ben gedhe mbong gedhe ngono ora apa-apa wis. Bener tahune ngene iki, guys ya. Tahune ya bener. Bener tak Pak. delok ndek bengi ya. Wis. Wis tak kirimi elinge. Nah, Guys, pemancing masakan-masakan gitu loh guys, ya Bra. Kita kan lama kita buat konten masak-masakan, ya Bra. Masa sih kita coba. Sampe nek ya. Ya wes, iki sing gedhe mbong wis langsung ae ngene kan. Bicarane langsung ae iki. Kayak gini langsung. Urung panas sih yem. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Gak ngenteni anget ta. Gak usah, Kip. Kanu iki kayak iso kayak kono iki. Kayak ngisor kek. Gak iki kanu, bencapene kayak gini wis. Gak ndi? Kene lah, piring lah. Suntek kok. Iya, ki lho nggo peso. Kowe iki rumah apa-apa keringetan emong. Wong panas kok jojo mami. Ya piye wong jenenge ngene. Tapi tenan ora. Iya. Nah, ngono lho. Panas aku ki yo panas. Biasane iki emoh kene. Tanduri wit nganu lho, ringin-ringin lho. Ora. Lah aku wis ngomong lah ning ngene piye kan. Wis ono masalah kowe apa wi nganu liyane kan oleh. Pitik piye? Mati ya. Jagoku mati, guys. Dampet. Dicokot nyamuk maune ora iso ngadeg malah bablas. Kok yo apa cerita? Dicokot nyamuk. Ndekne cokot nyamuk kuwi lumpuh, Pon. Terus ora gelem mangan. Nyamuk apa umare pitik lumpuh iki lho. Kowe ora percaya. Dunia perayaman. Lho. Kowe ngeyel lari. Dunia perayaman. Ben kok nek sing komen iya, Mas. Pitik oh iya leh. Ngeyel le ripone. Kok kurang gede ta, Pon? Ketoke, Pon. Pancen ngene, gak usah Masa gede kene iki karo ngenteni pancen. Ya wis asitok ayo. Sing akeh pisan. Tunggu dadi apa kuwi? Stol, dunia perayaman kenapa terusno? Ndekne nek dicokot nyamuk ki enek sing mare lumpuh. Lelek son lho. Enek piro lumpuh kabeh cokot. Lah kowe karo cokot nyamuk apa cerita? Ya ora. Wis anu dipasi gak apa-apa kae. Ngomong apa pitik kok dianu nyamuk. Mbayani. Kok jajal iki delok aku anu pra out frame ra. Oh, frame metu wae. Iya. Ora. Ora ya wis. Tapi ya Sikotem mau metu. sikute metu. Apik berarti. Wis ono. Tak kipasi guys. Misane
Alay kok. Yo ora tarane. Ayam terus apa jeneng kuwi? Nyamuk apa kira-kira nyamuk apa? Mbah apa? Jog udan iki nyamuk akeh kok, Jog. Mamang nyamuk akeh. Mm-mm. Mari kowe pemalas ora gelem nyaponi jogan kok. Nah, apa? Aku lho nyaponi. Ora kowe. Hmm. Aku yo wanita nyapu aku ngono. Wanita Oh. nyapu gak ngono. Pekerjaan rumah itu sebenarnya tuh milik laki-laki dong. Anjay lu sok dewasa lu ngehek. Ngapain? Nah, ini guys ya. Nanti kita di saat mongah-mongah seperti apa ini bakalan kita jajal. Wes rasa mbok geser. Lah sing gede-gede mbong iki gak usah. Walah, gede. Langsung lauk. Panus jelas. Masa iya? Iya. Engko ayo. Iya jajal stok ya. Wah, Loro ya. Aku gak Setokan. aku gak nganu. Loro. Setokan. Ya wis sitokan ya wis ene. Ana lon, ora panas ki. Tapi dia melebihi nganu ya. Kapasitas. Iya. Diapakno ya? Lah toko cangkem piye? Nah, wis bro, muga-muga gak meletik ya. Mbah, tahu meletek ora? Ya ora. Wis godak pernah nggo sumpit. Gak iso. Dah, godak menjablok tok iki ketoki misal ae. Ketoki langsung. Heeh. Kok bintang-bintang di ngarep. Siap. Nah, dirimu nek pengen mencoba kita coba saja gak apa-apa guys ya. Mm. Ya ora? Entek ora Indor? Entek Entek ya, tenan lho ya. Masuk jablokan tahu ya rantai. Poso mutih iki. Yo. Lagi, iki apa nek? Iya. Mutih kabeh. Kowe tau ora? Dikongkon Bam kae, jare Bam sakti kae. Gak tahu. Sing dikek ilmu sapa le? Lek son. Ora. Baming ke ilmu gue wis ngerti. Bocah iki bukan ora mungkin serasa tak kei. Altan kira apa jadi? Samber apa? Sambil meripat mulai. Terus koyo pin-pin iku lho, Bro. Bermain selipa. Selipa jenenge. Selipa. Disasak kancane. Sasak kancane nyamber matane. Apa jenenge lho? Lah sendal iki lho, Bro. Ini dengan api yang kecil saja. Wes, udah ngarep iki kayak gini. Oke. Mungkin nanti kita mencoba. Nah, ki bener pasti bro bun cabe. Katanya bun cabe ya, Ndor? Ora engko lah nganu mrica. Tumbar apa-apa. Ora umum. Des apa? Ya ampun, aku ya ora tahu kok. Seneni bojone ora kowe. Ora, wis nani nyapu mau mangan ngene mau mangan ning omah ae. Sepenting kan ora bebek. Bebek itu tak boleh. Gaya lele. Cah jereh. Nah, aku ready banyu adem saiki. Oke. Nah, anu golek dhewe. Le bensin. Oh. Iki bensin. Iki gak nang filter. Apa nih? Ora, nek filter ngene kuwi dadi es batu lho, jane mah filter bosok. Ora. Adem. Ya ya. Itu yombe. Aku lengkap Dor. Aku depi bar belanja. Ora. Nemen kontane bojoku mah kata dhek apa? Ku lho. Nata. Nata apa? Nata busana. Nata rek nata. Oh, rasa emosi ya. Ora emosi aku iki. Kok ora apal aku ae. Ku lho, Apa? lengonem ketes-ketes, sopetem lho. Ora tok ya. Bah, Ora lele kok. Ndek enek goreng tahu bledos iki. kok tahu bulat iki lho. Tahu bulat bledos jo, ora mbok tas dene. Iya bledos. Nek tahu bulat iki tahu kotak. Tahu bulat kan tengahnya kopong. Lah iya. Iki kan isi kabeh. Suwi tahui. Timbang tempe yo. Iya. Oh, Ndek iki ngene lho. Yo Apa? ngene iki lho setengah mateng ngene iki. iya, tapi kan wis kuning ketoke. Lah, Iya. wis kuning. Lah iki mentah kok pangan kok mangane cendet ya. Iki gak apa-apa langsung mbok pangan iki sebenere. Ya ora apa-apa tarae. Marane adem kuwi Apa nih? ning weteng. Terus sapa? Kok ngeyel ya. Keminter. Tipes sih mangane ngene iki aku kae. Pak kok cendet. Nah. Kowe tak nek tipe sapa? Tahu. Sing duwe bio, guys. Arepon apa golek bio, mbah piye carane
Aku dikon golekno aku ora roh. Aku dengi ning TikTok muncul regane prodor. Kuwi ora beo, Jon. Apa kuwi jenenge? Koyok manuk kontes kuwi. Heeh. Manuk sing lho, Bro. Burung kakak tuan kuwi lho, Dek. Sing butuh dawu lho. Iya. Kuwi nganu kuwi regane warang. Beo kan Ning TikTok iki ndang Bro. 250. Oh. 200 Ewu. juta kok, Jek. Regane bayangke 250 juta. Juta. Pon. Lah kan diwalik kuwi. Lah piye toh? Ben kek coh. Cepratan ning kono. Wow. Iki kok oleh mateng-mateng iki, Dor. Langsung ngene. Yundang Ayo. Lagi mbok malik. Ya wis. Urung kuning blas. Ora oleh sampai kuning. Dia iki dadi langsung glender ngono lho. Ndang. Ayo. Ya kan kowe sik kok kiwa. Kok disumpet ae kudu kecer ae. Ya sik ono teni sik oh. Iki kene mangan lengo panas yo. Ya gak apa-apa kan iki kan kecuali awake dhewe mangan kuwi ora enek contone. Kan enek contone. Gak apa-apa. Ayo masuk. Meski Wes. ayo. Dul. Awas lho, kengko merucut kena tanganku. Merucut apa iki lho kene. Aduh. Oh. Yang merucut di dapur amal iki. Gembeli ya? Wah. Lah iki piye iki? Ojo gembel-gembel lah. Lele. Iki. Gembel men iki. Banyak terendor. Alah, Tomplak alah. Bola gembel. Nyampangan apaan? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Panas mana? Kak, Bismillahirrahmanirrahim. Panas ya? Kak. Iya. Enggak. Enak yuk. Enak guys. Enak Jon. Enak Guys guys. tak balik ae. Iya. Ayo Jon, Ayo lagi. Niki enak bro. Iki kita nganggo bon cabe sing apa mau? Bawang. Bawang tumbar. Wes kok melok guru-guru kayak bandam dhewean ngono iso lah. Lah iki wek kowe tak urung gede aja. Ayo. Guys. Ayo Jo. Wah lah. Kok membeli Dor. Kayak nganu steak ya apa jenenge? Apa? Apa? Sing kayak tempura. Asa? Ora ngene Oh iki lho, anu, nugget. Nugget. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kowe enggak pangan. Walah. Iki efek sampingnya apa ya? Efek sampingnya Turu. Ayo neh, Pon. Enak ki. Ya, tapi enak ya. glintang. Enak guys. Pangan enak ya. Tak urukane. Deng. Kudungan, kamu mau gak iki? Nganu apa chicken? Ya. Main kudungan guys. Ndak ngupload. Walah, gimbel tenan ki. Kondang ki. Alah kuwi wis seblok engko. Iya makane iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho kondang Jon. Sakmene. Alah. Iya stok kowe. Hangat. Melok banget. Cocok. Ngop. Tahunnya udah gede-gede ngono carane. Tidak piye lho, ning anu malah gede. Tapi kan jeber-jeber orang jembung-jembung ngono. Iya, kuwi kan eksperimen ki mau. Nih jajal. Iki lho, wis tak entasno. Kenapa? Enak. Enak ya tapi ya. Udah aku tapi lagi ganti Apa? Behel lho. panas-panas nonyot gue belku. Sini. Kuwi nek ning nguping-nguping saka kono langsung Lah iya. terus dipangan gak
guys. Oh, ini berarti kamu damoni ya? Sampeyan kok. Ayo. Kayak pon. Panas banget. Iya, Masuk, makanya Bang. panas gini ki. Habok kira. Ki mau awake dhewe malah langsung enek lokon-lokone Mas Der. Iki dekne rene mimpes sih. Ayo. Nang. Anek sing karo Allah. Piye? Yo dilepan. Loh, wah, dadi. Lah kok terima Dor? Enggak. Iya. Yo panas. Apa enggak? Isine. Allahu Akbar. Ora kalem-kalem kowe rasa teman-teman kowe Dor. Pasti tapi yo dene langsung. Heeh. Pun cabine aja kakek sampean aja. Oh, gak, iki tak ketok sayang. Ora. Ah, ya lu. Mbok lu piye? Angel. Dulu angel, guys. Bismillah. Ah, enak merah. Enak-enak, tapi boleh panas ya. Iya. Lah wong kono iki cuacane lak dingin ya, Mas. Wong ndi? Iki wong luar ya, sing mbok maksud. Iya, Pan. Pang wong dino ki ya. Iya. Wong mupeng wong kono dek. Iki, Mbok, tapi iki ning kene iso. Piye? Tapi Mbok pangan ning kono lho. Iya. Nganu ora Nah, ning Gunung Semeru. Ini jajal neh, neh. oh ketagihan kabeno to. ya. Kabeno. Kabeno ya. ae, kabeno ae mau. Neh. Walah. Tapi Enak aku ini. kenane sithik emang kakean iki. Pedes aku. Ya aja. Hmm. Jangan menyiksa kandungan. Ayo. Bojomu seneng pedhe ora? Seneng jane. Tapi kan Mas, saiki thanks, juga Sarmo. oleh, Mas. Oleh. Lagi. Ayo, Ayo mau. di mau sematang. Kuwi cek kurang dibalik iki. Duh, oh gak oleh mateng-mateng. Gak oleh terlalu mateng sayang. Soalnya iki ngene iki, ndek iki rada gembes ini iki langsung glendem ngono. Ayo. Emah kuwi wis tau kek kono sik aja panas-panas aku. Kamu pengen sing ditembong iki. Ayo. Boten. Kowe pangan apa? Oh, sik oh. Iki wae bojone mi ben para adem sih. Iya, kilo wis. Hidupno. Iya, ayo pon. Alah, iki lho. Sabar oh. Heeh. Sabar iki kasih Langsung nguruki ya. Alah. Nek kowe wis suwi. Bismillah. Bismillah. Kuwi. Hmm. Kuwi apa? Tang. Yo. Eh. Oh. Dene. Kalau kuwi kok pangan. Yo. Heeh. Gitu kan. Lah iya, Ah. ngiler barang. Wah, ini mah. Makan mangan iki gak oleh dianu kok. Gak oleh diopo, gak oleh dijamu. Gak oleh matang-matang gitu. Ojo mateng-mateng gak boleh. Dek lekane angel nek mateng-mateng iki. Wis nang. Enak pon. Ayo. Nanti mau. So, biar rada mateng montek mau klocok. Nek digaglak. Iki sing gedhe tak urusane. Cas, Allahu sumpah. Akbar. Nek tapi nek dek mateng gak enak ya. Heeh. Iya. Iya toh? Heeh. Gak enak toh? Cilik Setengah nae. mateng lagi lho Dene. Tapi kita iki enak pancen nek dinggone anget-anget. Bener sayangku lho ngomongnya. Nek tempatnya adem, ning Dieng Dor ya. Pakai Eh, kompol. ngapa lho mbok mateni? Heeh. Yo gak mateng ah. Aku. Kematangan toh? Heeh. Cocok. Wong kono ki kenapa Dek? Dintas, dicemplungno langsung dipangan iso. Soalnya kono kan daerahnya wis dingin ya, Mas. Nek ning Dieng ki cocok banget. Ning daerah Iki. daerah dingin Batu. Wis Dor Lagi iki wis panas. Mangane panas ayo. ger.
Walah kok gedebung iki. Ya, Mas. Iki eksperimen sayang. Lho kowe mek tisu iki lho. Gue ada. Keringete Mas Mandur iki lho. Rasa nganu, kerasa mateng kok ndekne mau. Iya. Mangan iki. Gak Wis ger kasar. wis kasar. Pengen delok. Kamera. Langsung lep ngono lho. Koprot. Yo. Lho sing cilik lho lara. Panas. Panas. Tapi koprot tenan, Bro. Matengan ki pon yo. Oke. Kematangan guys iki. Kalau mateng-mateng. Malah panas kabeh diamput kok. Kecap gak apa-apa, Bro yo. Panas. Mangan ora kecap. Panas-panas. Gero yo. Takaknone yo. Aduh. Cilik ae. Oh. Yo. Ya kuwi kolu nok. Hah? Kolu nok wae. Oh. Ah. Kir-kir kan ya. Ya Panasan, njomen yo. Panas, ya? Nek pedes ora. Soalnya lepas 10. Lho, wis mateng. Di orang mbok balik nok. Oh lah kematangan ayo. Wis nek kematangan gak apa-apa ndek. Walike aja anu. Langsung gas nae. Langsung ae. Ayo kamu sini. Aku pengen ambil sendok dulu. Ya. Apa ini? Boleh. Nah, sini kamu. Majuan ya, biar ketok. Kamu aja metok ngono. Apa ke crop. Kepalamu ke crop. Saya tak benak balen. Nah, wis gak ke crop. Semono gak ke crop. Enak ya carane. Emang gak iso duwe ide iki piye lah. Video TikTok guys, ngene terus. Makan rim. Ngapa? Iya lho, sebenarnya kayak. Wah, ya kok angel meneh. Ojo keras-keras. Mek coke iku urung anu dek berarti. Hah? Kamu kok angel men to. Saiki tak balik kene wis. Tanganmu ben penak. Apa endor? Hah? Kok iso? Iki lho gak meracuni. Nah, ndang sampean. Mangan kiki padha karo latihan cacat iki. Alah, ya Allah. Larane ra umum, tenan. Sabar. Kok iso? Aku tak bulbul langsung mental. Wah, ojo gembel-gembel. Temen. Wis nah. Langsung kena nganu lho, kompor. Ora apa-apa. Mah aku nek cek mentang aku pengen. Oke, pon, ndang pon, langsung pon. Siap, pon. Sikat. Wis weteng anget pisan iki. Wetengku sangat tidur. Alah. Congorku. Anget ya perkara kuwi panas kuwi ya yo. Pedes lah. Ku congor iki. Langsung, Jon. Oh, Ceblok iki. Oh, lah pecicilan ya. Mbok sing santai nyapa lho. oh. Iya kan? Carai.
iki penyiksaan iki. Penyiksaan iso. Wis sampe. Alah, Aku sing mateng-mateng iki guys. orang ngatasin Dur. Kok ngatasi Iya ya? aku. Apane? Aku gak iso. Wis tak pangan. Mas Mandur ijek kuat, ayo. Iya aku yo kuat. Ingat ya Bibi, sumpet kok ceblak-ceblok nyapa lho kowe iki. Wis tokor mah kudu embet. Klemprak. Ngene lho bar ketok. Klemprak. Iya. Alah gembel. Aja gembel-gembele le. Eh? Oh, wetengem loro. Wah. Ilat tapi semakin tipis, Dur. Nyapa, Bu? Panas yo. Tapi gak mbok ngrasakno wong-wong. Oh, ngono. Pol. Mas, iki ketoke latem kok. Tipis. Kok kating-katek kan. Ganti kulit. Langsung lek nih, Dur. Ora ngene. Ngene ya. Pohon. Tapi yo ngatasin deh. Wis bro. Ngono sak yo. Hah? Ngono sak yo. Wis aja teman-teman iki. Baru wis kamu yang mana terakhir wis. Man. Ya kamu sadem. Panasan. Ayo, Pon. Kene sayang. Mubasir ya rambut entekno. Yo, entar yo. Klemprak. Wis njukuk loro kene. Yo, Yo wis. njukuk neh sowan. Wah, Ben para adem. Iku patene sayang wis sayang. iya iki mbok apakno? Wis bener wis mati ku. Wis. Wah, panas guys. Kosong. Dek bengi iki ngekeki aku ngene iki. Ya kowe gentenan kok bengi kayak aku wae. Gawe. Iku kalian sing ape ngekeki ide yo oleh, guys. Iya. Enek ki ide, Apa? tapi oleh apa ora. Apa? Mas, apa kolame Aripon prank lemah sepacul, iso ning lemah sepacul, nek oleh ora apa-apa. Kuwi langsung tenan. Mulih kowe tak ngono. Mulih Libur sedina no penak sebulan. Kowe rasane ben ra nganggur sebulan. Aku mumet nek perkara kuwi, guys. Ayo dari siji lho. Loro telu. Oke. Ayo. Ayo. Panas pon, yo. Tapi nek wis dilek gak, Dor? Tenan. Langsung lek kok. Mah, Dan nek tenggorokan iki adem dhewe. kuliah wayangmu, Kak. Kita suara. Heeh. Ora. Wong pitane jumles wis seneni mbok terus rapi-rapi kok. Kuwi entas ape, Dor? Wis entas ape wi? Kok ngombe obat tuh? Kok gelendem? Aku gua kongko. Obat sayang, kan tenan ngombe obat. Nemra. Wis bro iki ono saya konten awake dhewe Dor ya. Iya. Terima kasih wis nonton. Ditunggu nanti kita seruan selanjutnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.